Praja Gading Kencana. Katimbalan sinuwun marang sira tumenggung Wirabraja. Isikang Apa winantu Basuki Cahaya? sedaya kula wau pikantuk berkah pangestunipun Sang Sinuwun. Kula sedaya para kawula wonten ing Gading Kencana namung tansah setya tuhu anggenipun Sinuwun ngasta prabata wonten ing Gading Kencana. Matur nuwun. Yen pancen kaya ngono sawetara lungguhe dikepenake. Wis tokaken dawuh Sinuwun. Santa Gati. Nggih, Apa Basuki Cahaya? pikantuk berkasa pangestunipun Sinuwun Prabu suwan kula wonten Pendhapi Agung Gading Kencana lir sakara-kara namung sungkem kula katur Ingsun tampa ora liwat pangestuning sun tampan. kula tampi minangka jejimat pisan kula panjenengan. Santa Yuda Dawuh pininggalan Sangga Runggi nggih mari dawuh lan kabeh para saka guru aget-aget ing praja. sinuwun dawuh sinuwun Sengaja ing dina iki dudu dina pasihan. Nanging ingsun ngersakake soaning kabeh para nayakaning praja. Awit ana wigati kang bakal ingsun dawuhake marang sira kabeh. sinuwun menawi cetha anggen kula suwan lan sedaya nayaka praja kedah marak sowan wonten Pendhapi kamangka kapitang dereng titiwanipun pisuwanan panjenengan paring layang ibran yen supados sedaya nayaka praja kedah makempal wonten Pendhapi Agung Gading Kencana monggo menawi to wonten dawuh enggal kawedaraken menika leres Sang Prabu dados pangantu-antu sedaya Demang panjenengan badhe dawuh menapa sedaya Demang badhe ngestakaken dawuh ndadekake kawruhanan lan sadurunge ingsun nyuwun gedhening pangapura. Awit saksuwene iki nggone ingsun ngerat prabata kurang ana merga wis yuswa ingsun ngrumangsani wis ketung ibarat srengenge wis cedhak angsluh katimbang gledhek. Mula ingsun bakal ngersake lereh keprabon. sinuwun menawi sampun dados keputusan nandalem ngendhomaken praja awit yuswa ndika utawi nandalem ngasta prabata kula namung jinurung dhateng kesanipun sinuwun namung kemawon monggo paring dawuh dumateng para kawula putra ingkang pundi ingkang sinuwun piji kinarya Nalendra wonten ing Gading Kencana. Mula nganti ingsun nimbali sira kabeh bakal ingsun ajak tetimbangan. Jalaran putraning ingsun ana loro cacahe, kang mijil saka garwa Prameswari. Inggih. Siji Pangeran Darposariman, angka loro Pangeran Harya Susendra. Umpama ingsun miji marang Harya Susendra ora mokal tertamtu Darposariman serik atine semono kosok bane banjur manut pamrayogane kabeh para saka guru king padha sowan iki kepiye penane. nuwun sewu Sang Prabu kula usul ngobete pamrentahan menika mboten gampil mboten saged kangge jajal-jajal
menawi lepat anggenipun ngobetaken kawula ingkang rekoso. Bener. Munggu ing pemanggih kula ingkang pantes dados ratu wonten ing Gading Kencana boten sanes anamung Pangeran Darmasariman Kanjeng. Nggih, menawi pemanggih kula kok benten. Bajur. Menawi pemanggih kula langkung pas menika nggih Kanjeng Pangeran Susendor. Awit piyambakipun seneng wawor-awor dumateng kawula wonten Gading Kencana. Kowe masuk Menika leres menapa ingkang sampun diporaturaken kalian pungkadan. Bilih Pangeran Sendor menika sae malah kapara menika putra ingkang paling sepuh saged ngobetaken pranata wonten ing Gading Kencana. Oh iya. Inggih. Bajur manut pamrayogane. Sinuwun menawi cetha wonten ing pendhapi Gading Kencana sami wonten kalih swanten ingkang miji Pangeran Sendor saha Pangeran Sarimat. Menawi pemanggih kula kawula nandhalem wonten ing Gading Kencana menika ing mangkenipun dipun cawe swantenipun hak pilihipun kersanipun kawula kegadah hak sinuwun. Wong dadak kedangon menawi ento ngratos swanten saking kawula awit menapa? Ingkang dipun petahaken menika sembahan wonten Gading Kencana kok dadak pilih-pilih cetha menawi Kanjeng Pangeran Sendor menika putra tos wijel gawra Prameswari kok. alah apik Sariman iki. Sendor. Apik Sariman. Sae Sendor. Pangeran Sariman nggih mijil saking garwa Prameswari. Terus ingkang kapiji kok Pangeran Susendor sakmangkenipun Pangeran Sariman nggih ceklek tenggal. Nanging yo cetha bakal apik Pangeran Sendor. Kula ingkang suwan, Mas. Randajwanira ngersanipun kakak ya. Pangapunten ingkang kathah, mbok bilih ingkang kadang tandhat anggenipun sowan. Nanging Kang Mas Prabu, kula sampun midhangetaken wonten sakgawinipun pendhapi agung. Mbok bilih Punggawa Praja sami ngrembak sinten ingkang patut kedah plintir kawibawan panjenengan. Pancet kaya ngono. Menawi sedaya kala wau gadah calon lan calon niki saking pemanggih kula. Kepiye? Boten suwanten Punggawa Praja nanging suwantenipun para kawula ingkang mutusaken patut lan botenipun lintir kawibawan panjenengan Kang Mas. Kula sajuk panjenengan Oh kaya ngono. Pira Braja? gawuh katimbalan Kira-kira ature kadang ingsun Subrata kepiye? kula nayogyani aturipun Raden Subrata sawetahipun. Dipun anakaken pilihan rakyat. Kaya ngono ya. Kadang Gandeng negara iki kang kuwasa kabeh para kawula supaya kawula kang nemtokake. Mula ingsun wiji marang sira Wirabraja minangka kang dadi adicaraning upacara iki. Menawi sampun wonten cetha dawuh tumrap kula nuwun ngambil pangwadalem sawentawis. Iya. Moro. Dino kapiji atas nomo Nalendra ing Gading Kencana hamiji marang ingsun Kinarya adicara pilihan ratu ing Gading Kencana. Kasuwun nyepakake piranti. Sentono kasuwun piranti palenggan. niki piranti kula potone
ingsun sing manang-manang. Calonku, nunggu calonmu. Ini calonku, tak nonton ini calonku. Sepisan malih dawuh dalem Sang Prabu nata ing Gading Kencana ing iki dina dianakake pamilihan ratu ing Gading Kencana. Ewontene calon ana loro antarane Pangeran Susendor lan Pangeran Heru Sariman kanggo nepungake calon ratu atas nama Haryo Susendor kasuwun minggah wonten pendopo Gading Kencana miyosipun Pangeran Gading Kencana Pangeran Haryo Susendor sampun minggah wonten ing pendhapi Gading Kencana kanthi kairing para ingkang sampun kapiji. Saklajengipun calon Nalendra saklajengipun atas nama Pangeran Heru Sariman katuran minggah ing pendopo Gading Kencana kanthi tengara gending ketek beber Hidup Sariman. Stop sawetawis stop. Tata cara pamilihan ing Kraton Gading Kencana. Undian mundhut gambar. Kersane mboten dados sulaya sapa sing dhisik, sapa sing keri ditemtokake undian.
Teng mriki wonten nomor 1 lan 2. Sing entuk 1 njipuk gambar dhisik, sing entuk 2 entuk gambar njipuk nomor 2. Sah nggih? Fair nggih? Terbuka. Monggo calon ambil salah satu. Dil, mboten dijoke, boten. Monggo calon Mas calon matur nomor pengambilan gambar. Pangeran Sentor nomor pinten? Kalih. Nomor kalih. Nomor 2. Nomor 2, kula gawa nggih. Kanjeng Pangeran Heru Sariman nomor pinten? Nomor 1. Tegesipun undian gambar Pangeran Sariman langkung rumiyin. Hidup Sentor! Nuwun sewu, tim sukses boten dipun parengaken Ino lan Ino tim sukses lawan. Nggih, sarujuk yel-yel dibatasi jumlah padha. Pengambilan gambar wau calon atas nama Pangeran Sariman riyen nggih. Monggo. Monggo Pangeran. Calon keaturan buka gambar. Pangeran Sariman ugi sampun buka dereng. Napa gajah? Gambar boleh dipasang. Gambar boleh dipasang. Gambar dipasang. Gambar dipasang. Kersane gamblang nggih. Calonipun wonten kalih Pangeran Heru Sariman kanthi gambar kanthi gambar cerdas keraton rakyate ing kadang kesana. Pangeran gambare cerdas. Sak menika visi misi calon Pangeran Sentor waktu sak cukupe kawula aturaken. Hidup Sentor! Hidup Sentor! Hidup Sentor! Sentor! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Kabeh rakyatku gading kencana saperangan bagian gunting mriki, kula badhe ngaturaken cita-cita utawi misi dan misi kula. Misi kula, misi kekarepan ngono ayo aku gak iso. Tujuan
Tujuan kula peteng iki lho ya Allah Gusti. Payune ndingkah. Tujuan kula wonten 3. Sepindah wonten pendidikane bocah-bocah. Menawi kula dadi ratu wonten ing Gading Kencana, bocah sekolah tak gratisi. MBG tak genti MKS. Matur nuwun karo sendor. Cah sekolah gratis, nek sekolah ditumi dhuwit sangu 10.000-an. Setuju? Hidup Bunda. Hidup Bunda. Nomor kalih wonten pembangunan khususipun wonten jalan ratan-ratan kula apiki sedanten, kula aspal sedanten, sing rusak dibenakno perlune rakyatku Gading Kencana dukuh gunting kene ben selamat nggone nyambut gawe. Amin Allahumma. Wong sing kekurangan pangan mara ning nggone Gading Kencana langsung diwenehi. Contone umpama rega beras 12.500, Rego beras 12.500. didono Dados 7,5. hidup Bunda. Minyak goreng regane 10.000, 10.000. didono Dados pinten? 3,5. Hidup Bunda. Pertama minyak pertama 16.250. Samenika dados Umbano panjak bendo rekoso didono dados pinten? 16.200. Medun 50. Gula biasane mok 3.000, 6.500. Samenika Saiki digawe 17.800. Lho, iku nggo nambeli beras karo lengo. Heh, iku pangan. Wis kabeh tak aturake, sing penting rakyat Gading Kencana khusus sing gunting kene kudu mulya. Eling yen-yene sendar, hidup sendar. Hidup sendar. Hidup sendar. Sendar. Matur suwun, akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Visi-misi Pangeran Sendor sampun paripurna. Pangeran Sendor visi misi tim sukses mboten sorak hambata rubuh gendian. Visi misi Pangeran Sendor imbang Pangeran misi Pangeran Sariman panderek ora diparingake sorak-sorak mligi katur Pangeran Sariman. Nyuwun Hidup Sariman. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini ora apa-apa, enak calon ratu. Ya, ini dia yang mau. Gambare lo. Lah kono kuwi akeh ya aku loro emang ngoi kok. Wis ana pendukungnya blas. Ih,
Saderenge kula nyuwun pangapunten, kula pinangka calon wonten Kraton Gading Kencana nomor 1. Gambar kula asu. Ini gambar kaya asu lho ya. Liyane ndak ra ono. Cemalak ngono. Kanting tim sukses teman kok. Oh gambar-gambar pedho sapa jaran ora asu. Hidup Sariman. Asu. Ya. Sing kono apik, sendor gajah bareng iki Sariman. Asu. Apik ya. Mosok tangan berarti kok asu. Ya wis ora apa-apa, tak terima. Nggih. Niki misi-misi kula nek sakwaune pihak gajah sekolah bakal gratis entuk sangus kira 10.000. Nek kula calone dhewe milih misi kula sekolahan sak sekolahan kula penehi bis sitok-sitok. Hidup Sariman. Hidup Sariman. Hidup Sariman. Dadi bocah sekolah mboten kangelan nyepeda umbar cawis bis sitok-sitok ngarep omahe langsung. Keamanan bocah-bocah generasi masa depan terjamin. Mung syaratnya siji, nek numpak bis bocah siji kudu bayar 5.000. Lho sik 5.000 kok karepe duwe 5.000 diklumpukne kangge prasaranake roban mledos bensin entek. Dadi napa niku berputar. Nah. Operasi apa? Operasional apa? Operasi, ya operasi. Operasi apa ya? Operasional. Cakep umrongos ya angel. Operasional. Sing nomor kalih muni nek ratan jare diaspal. Kuno. Iki pun tahun 2026. Nah iya, ngen kula niku nek aspalis biasa. Nek sing dadi kula ratan kula keramik kabeh. Ratan tak keramik. Dadi kosok balene sing wong rakyat biasa omahe jero omah ora usah ditekel aspal genti. Dadi walian. Jopo keramik jero omah aspal aman, Bu. Gimana? Nek masalah pajak kangge kesejahteraan negara Gading Kencana sing duwe wedhus 10 setorne 8, sing loro ben diopeni. Ben maneh kok setorne. Sing di sapi 5 setorne 4. Sing sitok ben diopeni nek manah disetorne negara demi pembangunan negara ben sejahtera. Hidup Sariman. Nah, asune uji banter-banter. Isin aku. Sariman. Ampun, matur nuwun. Kula wangsulaken wonten. Sariman. Asu. Sekali lagi, yel-yel Pangeran Sedor. Yel-yel Pangeran Sariman. Perwakilan Pangeran Sendor, tim sukses badhe paling hadiah menapa menawi Pangeran Sendor dadi pesan sesingkat-singkatnya. Monggo. Kula ambali malih kanthi pakurmatan saking Pangeran Sendor, Pangeran Sariman ten suksesipun dipun paringi wekdal, paring janji menawi kapilih dipun wakili salah setunggal. Terima kasih. Siap. Payo. Pakurmatan kok milih dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ratu. Kula pinangka tim sesipun Sariman menak
pamimbejang dados ratu ten Gading Kencana. Hesong gunting badhe kula paringi montor PCX sicok. Kowe iki mau dibayar sendor kowe concong. Iso asuku kok keroyok iki. Mila kanthi menika saudara-saudara, diharap saudara-saudara jangan berkecumik dengan saudara-saudara. Maka dari itu saudara-saudara cukup sekian dan terima kasih. Parkurmatan milih dhisik janji cetha nggih yen ana dadine entuk montor PCX. Hidup Sariman. Salajengipun perwakilan Pangeran Sendor menawi dadi dipun paringi menapa nyumanggaken Montor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya masyarakat wonten ing Gading Kencana sak samrung panjenengan mangertos midhangetaken visi misipun calon kula Susendor ingkang kepengin menyejahterakan masyarakat semua. Mila kanthi menika monggo kita sami-sami junjung dhuwur Asusendor. Ing mangkenipun sasampunipun Pangeran Susendor kapilih dados ratu panjenengan badhe kula paringi hadiah kathok setunggal moko setunggal. Sampun. Apa begitu? Lah montor kok bisa Kowe pilih kathok apa motor? Motor ora katokan. Lho, Malah apik piye? kok mak montor ora katokan malah kaya idir terong. Apa ada apa? Sendor. stop. Titi wanjinipun swara rakyat Gading Kencana. Mangke menawi kula apa-apa sing milih ngajeng nggih. Pemilih Heru Saliman utawi Pangeran Heru Saliman kanthi gambar asu ngajeng. Siji, loro, telu, papat, lima, 1.505 kabeh rakyat Gading Kencana sing milih Pangeran Heru Susendor kanthi gambar gajah ngajeng. 1.555 pitu tambah loro. Milih gambar asu apa gambar gajah? Wes cetha, mendel, mun cetha. Gambar asu 1.555, 1.557. Sinuwun Suwanten pamilih wonten Gading Kencana saged kawastenan imbang utawi menang tipis saketahipun kula kunduraken dhateng sinuwun. Kyai Sugeng. Mas Prabu, sira ngerti dhewe katen inggih. Swara keng milih Pangeran Susendor lan keng milih Pangeran Darko Sariman. Katen. Mula ingsun netepake keng menang jumeneng nata ora liya Pangeran Arya Susendor.